Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah. Mas Purbo Sasongko. Nggih, Mas Jo. Sembah nuwun dalu niki saged nderekaken panjenengan. Nggih. Pikantuk amanah saking Kepemerintahan Provinsi Jawa Timur. Alhamdulillah. Pejabat-pejabat yang hebat, pejabat-pejabat yang merakyat. Betul. Ini menunjukkan bahwa cinta kepada budaya membawa kasanah budaya Indonesia bermasyarakat dengan masyarakat Ponorogo. Tepuk tangan. Jantenan. Wong dalu niki beliau-beliau ingkang minulya, Mas Ibnu Lenggah, Sarimbit Keng Rama. Dipun berkahi Bapak Ketua DPRD Ponorogo Bapak Dwi. Pak Dwi. Alhamdulillah niki menunjukkan bahwa ada sinergitas dari Kepemerintahan Provinsi Jawa Timur dengan Kepemerintahan Daerah Kabupaten Ponorogo. Insya Allah dengan sinergitas yang luar biasa ini bisa menyambut tongkat estafet untuk kesejahteraan dan kemakmuran masyarakat Jawa Timur. Amin. Allahumma amin. Jantenan. Kula kalian Mas nika sampun nun pangapunten Mas. Pripun? Masya Allah niki wau jam 3. Nggih. Kula nembe king pondok Alkol Sini. Pundi niku? Wonten Sidoarjo Oh iya. Buduran. Buduran Sidoarjo. Nggih ingkang kepengker napa menika bangunanipun ambruk menika. Oh, nggih. Kalau wau peninjauan dengan Bapak Menko Pangan. Nggih. Kalian Bapak Zulkifli, kalian Gus Miftah lajeng bablas ngriki. Ning ngriki nggih mboten kalah kalih ngrika. Leres. Ternyata masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga etika masyarakat Ponorogo yang hebat. Tepuk tangan. Luar biasa. Masyarakat penonton dalu menika, Mas. Jam 3 enten pondok. Wah, terus jam 11 enten pondok. Nggih. Dina niki wae barokah sanget, Mas. Nggih. Kerjane teng pondok terus. Sakniki tenggene pundi pondok Pondok Mangunan Al-Bukhari. Insyaallah ingkang lenggah dayanipun pikantuk ridho lan hidayah tinapi barokah insyaallah gesangipun terarah Allahumma amin. Jan niki dalu Mas kula mboten saged ngomong kata-kata Mas. Lah pripun? Mumpun kekeselen. Oh nyambut gawe iki tak omongi nek ning ratani turu wae. Nggih. Kula pun canjang kali Mas kula lho. Nggih. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu Sakitmu datang. Kula kan turu teng ratan ya ora gelem wau. Turu ora gelem. Plendes truk bongko. Maksudnya perjalanan rene iki mah lho. Ning dalan kula ken istirahat. Nggih digunakan waktunya semaksimal mungkin. Betul. Dalu niki berkah dari beliau-beliau yang berkompeten lenggah. Alhamdulillah menika wayangan dalam rangka peresmian kos-kosan menika muga kos-kosan contongmu. Kok kos-kosan piye to? Kok iso kos-kosan? Iki pondok kok iso. Walah pondok ta iki mau. Wah, jan. Niki pondok Mangunan Al-Bukhari. Nggih, alhamdulillah wong ya kula niku sok kula niku nuwun sewu Mas. Napa pripun? Sok kula kan bledru kula niku. Kok iso kos-kosan iki lho. Gak. Wong ya wis pirsa to nek sindene jilbaban kabeh. Iya. Ngono lho. Pondok iki jan hebat. Ora hebat. Ponorogo iki ya hebat. Sini kebak dengan religi, Mas. Betul. Aku ki lek main teng pundi-pundi ora kaya Ponorogo, Mas. Pripun? Ponorogo ki penontonnya jan sayek sayko kapti. Nggo contoh. Kelompok dadi siji. Nggih. Ki sakala jagane nek nggon sing ora pas, nggon sing kira-kira ora cukup. Ngantek karo pondok. Antisipasi ya? Antisipasi. Pondok Mangunan ki nyepaki nggon dhewe dienggo penonton mbok menawa iki ra cukup enek iki. Membludaknya penonton. Betul. Terus saking okehe. Sak itu. Padoske nggon ning ndi, Mas? Kayak ning ndur ning genteng kene. Matane kayak iki pengen ya bocah ndelok kok iso rumangsamu. Kok ya awasmen lho. Wah, lah iki dagelan mantan maling to, Mas. Dadi mripate ngendi-ngendine ya. Ya kok roh ya kudu awas no, wong iki kudu awas. Sak ora-orane sing mirsani iki kalangan milenial nggih wonten. Ngeten iki kula bangga Mas, saestu Mas Purbo. Dadi kula sore wae teng pondok Sidoarjo, saniki teng pondok Mangunan. Karena saya sadar bahwasanya itu saya juga alumni pondok Mas. Nggih. Riyen mondok. Kula mondok Mas. Dateng pundi Mas? Kula saulan teng nggone pondok Ramadan menika.
Iki lambene angger jebles bae kok. Kurang ajar. Iki Bapak Yai, Ibu Nyai, para alim ulama umarok budaya ki ya lenggah. Nggih, nggih, Pak. Kula nggon tatanan manggon ning pondok ki secara tajwid akidah akhlake ditata ngono lho. Nggih, nggih. Ora tau ngaji apa piye jane? Ora tau ngaji piye aku ya guru ngaji lho ning omah. Guru ngaji. Guru ngaji. Guru ngaji, Mas. Tekan ngendi, Mas? Aku guru ngaji bagian Iqra siji jadi. Lah wong Iqra siji leh kemaki. Ya tapi setidaknya kan ya bangga wis ngaji dhisik. Nggih. Onone khatam, onone Al-Qur'an ki ya saka Iqra siji dhisik. Nggih. Ngono lho. Dadi aja nyepeleni sing awal. Nggih. Tapi yen mirsani Pondasinya. Pondasinya yen mirsani Mas Ibnu pripun? ya 11 12 karo aku lah. Lah wong Mas Ibnu iki piyayine bagus kaya ngono wis kok. Secara ilmu intelijensinya teruji. Ini. Jangan bangga menjadi orang ganteng, Terus? jangan bangga menjadi orang bagus. Terus? Kamu banggalah menjadi orang bagus. Mergo enek aku wong elek. Enek wong bagus mergo enek wong elek. Jajal jejerno karo sing luwih bagus, ketok elek. Nggih mboten, Mas? Nggih. Lho nggih. Leres niku. Mergo enek ganteng, mergo enek wong elek. Kowe mergo apik, mergo enek wong sing ala. Oh ngono. Dadi ki wong aja diskriminasi. Orang itu nun sewu. Aja tewapuk iki kok. Diomongi tenanan Arep pembelaan diri. lho ora mbela. Kowe ketok sugih mergo jejermu wong melarat. Iya ora? Iya. Iya apa ora? Iya. Jajal kowe jejer karo wong sing luwih sugih, kowe malah ketok melarat. Dadi sak sugih-sugih menungso sik luwih ana. Sik ana sing luwih. Sak pinter-pintere menungso. Ana sing luwih pinter. Lho. Dadi aja duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Masyaallah. Omonganmu kok teteh to. Ngawur iki. Lho. Aku wis meneng pondok ngene iki, Bos. Masyaallah. Biyen nyantri po gandul sarunge Yai. Tahu aku mbiyen gandul sarunge Yai to, tak ganduli lah kok melorot to. Kowe iki angger jebles. Wong edan tegese ki takdim manut dawuh Kiai ngono lho. Gandul sarunge nggih Kiai. ngoten niku to, Pak. Sing klenthur lagi ngoten niku to. Nggih. Dadi apa jarine Yai awake dhewe sebagai santri kudu manut dawuh Yai. Betul. Insyaallah yen dawuh Yai ditutne karo santrine, insyaallah uripe bakal berkahi. Nggih, amin. Yai tahu dadi santri. Ning santri urung tau dadi Yai. Lho iki lho Pak, iki lho serupa tapi tak Nggih. sama. Serupa Tenan, tapi nggih. tak sama. Omah ngarep karo ngarep omah. Kuwi ya beda. Apa kuwi? Omah ngarep ki tangga. Nek ngarep omah Kuwi latar. Weh, iki waduh ilmu lho Pak iki. Lho, Ilmu iki. dhuwur iki, Lho, jeru kene- iki ilmu jeru lho, iki. kene, Bos. Niki saking jerune niki golek minggir golek cetekan. Ngoten lho. Dadi yen omah ngarep. Omah ngarep Omah karo ngarep. ngarep omah niku Ngarep pun omah. beda. Beda. Omah ngarep kuwi tangga teparo, Nggih. yen ngarep omah kuwi latar. Tar. Terang terus karo terus terang. Weh. Padha ning ora Bodoh padha. niku ora padha. Terus terang kuwi kejujuran, transparan. Nggih. Tapi lek Terang terus kuwi lampu. Ya iklan. Ya Ya ora? bener nek Loh, lampu lak terang kene terus. mboten. Nggih, betul. Tingkatan masjid karo masjid tingkat ki ya beda. Ayo meh padha to. Padha tapi arti beda. Nek nggon tingkatan masjid. Tingkatan masjid ki ngibadahi. Ning lek masjid tingkat ki bangunane. Dan iki Tenan kowe iki. mau kok ora ngomong aku nek duwe bahan ngene iki. Loh, aku ngenteni sepiro kepinteranmu sepiro. Oh, Ora sombong lho sampean iki. Loh, geleling iki, Loh, geleling. gini iki. bos, kula niku lek kadung jejer kali Pak Dewan Nun Sewu lho. Iya, iya. Sebetulnya saya tuh kalau bisa menyalonkan, Nggih. kula niku pun dadi wong kula niku nggih DPD lho, Pak. Weh, Mas. DPD partai nopo, Mas? Mas, ini dulu juga caleg lho. Caleg tapi ora dadi lho. Oh, Idian. Loh, ini dulu pernah mencalonkan legislatif. Oh, Nggih. nyalokne mbok banggane ora dadi. Lah nek lak duwe niat. Niat-niat sing becik, lek niate apik didukung masyarakat sing apik, saya saka kapli sing iso diarani manunggaling kawula Gusti, insyaallah masyarakat akan support apa yang menjadi calon dhek. Kuwi ya Nggih. disupport ya dadi, nyatane ora dadi to. Ya ora? Lah ora dadi tapi kan ikhlas. Ikhlas tapi lak entek-entekan. Lambemu. Entek-entekan kowe roh apa ae? Eleh terke kadol. Kene Cangkeme. mboten. Oh, terke kadol to sing nek kusane Marco Polo kae. Lambene kok ya roh ae lho, Jan. Rono, Bos. Saya tuh historik iki roh Radio Mardika kae yo kadol. Sing nunggu cedak nggonmu. Lho, wong ki ngono kuwi. Lah aku nek gelem nyalokne lho. Tapi lak beliaunya selalu ikhlas dan yakin tidak ada penyesalan. Betul. Geton wae mboten. Mboten. Sing ngomong getun sapa? Wong nyatane iki lho. Nyapa? Ning omah nek denger-denger tok. Lho kuwi lak masa lalu to Mas Bluduk. Kegagalan itu jangan kita raih dari diri kita sendiri tapi dari orang lain. Betul. Sinau. Sinau saka menung wong liya, aja saka awake dhewe. Kowe yen ndelok kowe gagal, kegagalan adalah
sukses yang tertunda. Bener no. Tapi kegagalan itu aja saka awake dhewe saka wong liya. Di mana sukses itu membawa proses. Mula yen nganti beliau nyaki Mas Purbo urung nganti tekan nggon Titi Wancine ngasta dadi caleg itu karena kegagalan yang tertunda. Kata-kata kegagalan yang tertunda. Sukses yang tertunda. Kata-kata bijak ini kadang-kadang nun sewu. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Kuwi yen mbok terus-terus nih, kuwi jeleput kowe. Kok iso? Nun sewu. Umpama nun sewu lho, umpama niki. Delalah kowe iki judi. Delalah kowe kalah. Dan kowe duwe mindset bahwasanya menang. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Berarti aku iki saiki gagal. Sesuk berarti aku sukses iki. Tombok meneh. Main neh. Gagal neh, kalah neh. Duwe pikiran meneh. Duwe pikiran neh. Wah gagal iki. Berarti aku suksesku sok ben iki. Mergo ditunda. Terusno kuwi, lek pengen omahmu kadol kowe. Iya Mas. Kowe nyemoni aku omahe kadol ibajiret. Lho, kula ora nyemoni kok, tapi lek jenengan krasa. Lambene. Lho sak krasa-krasa iya ora? sampean ki ngomongi aku ning kena kene. Lho, dadi ki aja dicontoh ngono kuwi. Oh, dadi ora kena. Ora kena. Harus berjalan dengan yang positif. Positif. Mlaku sing becik, dekat dengan masyarakat. Sing diarani habluminanas habluminallah ki ngono kuwi. Wah. Dhuwur tenan iki, dhuwur tenan iki. Kula lagi ngerti niki. Tatarane dhuwur iki. Layakno kula wau teng jero mobil ki sak mobil kok meneng wae. Meneng ae tak wacane surat Yasin kok cacah. Iya. Wah, bleset. Oh, berarti sama Mas Ibnu sama beliau. Lho karo Mas Ibnu Mas Dewan ki yang ngene lho karo aku. Mas Ibnu Alfani. Loh, iya no. Masya Allah. Mas Ibnu itu DPR provinsi. Sing mana? Beliaunya nggih kacamata lho. Wah. Nggih batik. Iya. Karena apa nggih batik? Karena identitas baju orang Jawa itu batik. Batik. Apa batik? Batik kuwi filosofi utawa jarwa dosoke. Nggih. Batik ki ora gelem nampa bati walaupun sedidik. Weh. Tegese beliaunya akan transparan dari rakyat untuk rakyat. Wah, hebat, tepuk tangan kagem Mas Ibnu. Luar biasa. Sampean kok kaya luwes ngono to, Mas? Ngawur aku mbiyen yo nyalokne lho, Bos. Loh, aku DPD mbiyen. Weh. Dewan Perwakilan Daerah. Dewan Perwakilan Dagelan. Alah lontonge. Wong edan loro lho. Tiwas kene mikir tenanan jebure ngono. DPD ki Dewan Perwakilan Daerah. Kuwi lek kono lek aku ki Dewan Perwakilan Dagelan. Loh. Ah berarti lak mesti ono musyawarah. Loh iya loh, sebelum saya menyalurkan DPD itu saya mengadakan musda. Musyawarah daerah. Musyawarah Dagelan. Oh, jadi keluarga Dagelan, iya. Mas. Dan setelah musda itu terbentuklah UUD. Undang-undang Dasar. Undang-undang Dagelan. Berarti ada pasal. Ada pasalnya. Pasal ngendi? Pasal Kliwon, pasal kono. Pasar kuwi. Pasar, Mas. Pasal ki nek undang-undang pasale. Jadi satu angkatan. Satu angkatan. Masya Allah. Kalau beliau dari PKB. Kalau sampean dari partai? Saya dari Partai Hanuman. Wah, iki mleset nih, Mas. Gambare genah kethek iki. Nggih. Hanuman. Hanuman tuh hati nurani seniman. Wah. Karena berangkat saya dari budaya, dari seniman tradisional, akhirnya saya membuat suatu partai Hanuman Hati Nurani Seniman. Seniman kolor mbok lumpukke tak kelumpuk nih. Seniman kok kidul mbok tak kelumpuk nih kabeh. Etan kulon mbok lumpukke tak kelumpuk nih. Begitu semuanya sudah terkumpul, tak bong. Jadi Raju atas. Saya bakar semangatnya akan lebih melestarikan budaya Jawa. Mergo asal luring bangsa gumantung marang kabudayan. Ngono lho. Iki paham mo iki. Rungokno. Berarti semua itu ada filosofi. Loh iya no. Mulai yang jadi pejabat disesuaikan karo lati lan diri. Iya bener. Ajining diri gumantung saka lati. Berarti ngono-ngono kuwi. Salah. Kuwi mbiyen, kuwi pepatah mbiyen kuwi. Lho. Ajining diri saka lati. Kuwi mbiyen. Kalau sekarang itu ajining diri saka jari. Loh, kok iso? Sik, jelaske kowe. Diurus, Mas, diurus. Iki streaming lho. Biyen ki dirungokne wong akeh wae lho. Biyen ki ajining diri saka lati. Saiki ajining diri saka jari. Kowe lek ngantek-ngetik salah, enek undang-undang IT, mlebu penjara bosok kowe. Pencemaran nama baik. Pencemaran nama baik kowe iso kalau kena undang-undang pasal. 310 karo 311. Ya kuwi sing arepe disahne tahun 2026 besok. Weh. Apal ya? Apal lho. Wah, aku ki nyaur anakku ki ning Polres Sumaroto kene iki yo. Polsek Sumaroto. Polsek Sumaroto kene iki. Dinas. Nyopet kecekel ndek iki. Wah, wong edan. Maaf pelaku. Kowe mbleset lho lambemu. Wah, ajine diri ki ya saka lati ya nek benere kok. Ya tapi jari kudu hati-hati. Aja sampe kowe ngetik story sing maneka warna sok tersinggung wong-wong lho pencemaran nama baik selesai kowe. Enek undang-undange kowe. Kan. Lho iya ngantek kene iki ditimbali provinsi ora teko. Kene nek pasal kowe. Penipuan, Mas. 378. Penipuan bener. Iya. Bener. Terus kowe main oleh duit mbok go main. Ya toh. Kuwi kena pasal 303. Perjudian. Perjudian.
Pengen iki nyekel mic. Main kok kepepet kentak duit njur njupuk darbe liyang. 365. 363. 363. Karek ndelok awan apa bengi enten undang-undang. Wong loro kok hafal men pasal-pasal. Ngeten iki jenengan. Nggih. Kok ngantek menten kalih kula. Nggih. Ngeten iki nek pasal jenengan. Perbuatan tidak menyenangkan. 521. Wah. Pasal apa kuwi? Pakan pitik. Niku Malah pur. Nggih lho, ya ta. Saya suwi nek ditokne gobloke ketok. aku pinter kowe di. Pintere jam-jaman kok, Mas. Ngoten. Kula alhamdulillah, Mas. Nggih. Dalu niki pelestari budaya dari Provinsi Jawa Timur. Betul. Dinas Kebudayaan dan Pariwisata. Memang mengajak lebih kenal dengan mengedukasikan dengan adanya budaya. Betul. Mula budaya renorno Mas. Mula Mas Ibnu Lenggah ini mewakili rakyat. Sing maune budal dadi masyarakat. Betul. Lenggah untuk memimpin masyarakat. Menjadi wakil masyarakat. Betul. Saya hanya titip apa hak aspirasi masyarakat harus kita kembalikan kepada masyarakat. Luar biasa. Saestu kok. Nggih, Pak. Kula niki jan seneng apa? Meneng pondok seneng niki. Nggih, pripun? Warang gede jenengan niki jan waduh jan. Pripun kita cantik-cantik. Kita warang mutokharam. Religi ngeten. Saya saestu kula. Nggih. Yang ini sudah teruji, Mas. Iya, nggih. Cara anu kaya guru ngaji. Alhamdulillah ya. Guru madrasah. MTS iki guru Ibtidaiyah. Iya, iki guru MI. Nggih. Iki guru paling tidak ya guru Sanawiyah. Lah nika guru apa, Mas? Guru apa rakyaan lho? Iki malah luwih nemen. Lho kok nemen pripun? Iki duduk guru. Napa, Mas? Tapi penyanyi sokidah. Kok sokidah toh? Penyanyi kosidah. Kosidah. Kok sokidah lambemu. Kosidah. Efek lambene kekeselen ngene iki lho. Wong kosidah sokidah kok iso. Nyuwun kote Mas, kersanipun berkah barokah. Ini ibu-ibu jamaah, ibu muslimat yo lenggah. Wis pokoke kula dongane mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dalu menika panjang yuswa kathah rezekine. Amin. Allahumma amin. Sing penting aja lali. Amin. Sing penting aja lali mpan papan. Iya. Ya menungsoe digawani saranduning badan dhewe-dhewe. Leres. Mata kuwi ya ana fungsine. Iya nek. Kuping ya ana fungsine. Nggih. Irung ya ana fungsine. Lambe ya ana fungsine. Tangan ya ana fungsine. Sikil ana fungsine. Kabeh sing mawa fungsi iki harus dimanfaatkan dengan baik. Dadi kabeh kene enek fungsine, mripat enek fungsine. Irung ya enek fungsine. Lambe ya enek fungsine. Iki tangan ya enek fungsine. Kabeh ki enek fungsine. Lah iki fungsine apa? Lah. Sing grayai wae kadike barang kaya malah gedhi. Iki lho. Pengedan. Lho bocah iki nek ra tau. Sabuk, Pak, sabuk. Kowe kelainan ya. Gedhi ki mergo mbok singgah sing goli. Ora ayak-ayakan. Nyuwun kote, Mas. Kersanipun kula jak selawat nggih, Gus. Nggih, leres. Amin. Nah, selawat menika cocok kalian panyuwunanipun. Ngoten nggih. Pak Agus Setyo, Nggih. Puspa Asri Plalangan, Nggih. Pak Susanto Petir, wah dengaren menika. Nggih. Monggo. Nyuwun D minornya sepinten, Mas? Cobi. Kadang-kadang tuh saya itu menjadi referensi niku santri-santri pondok, Bos. Pondok. Iya. Santri-santri pondok itu nama itu kadang-kadang kan berbau religi, berbau agama. Kayak Ahmad, Gofur, gitu. Ahmad, Khairul, Gofur, Yasin. Enten niku dadi bocah-bocah niku wis dijenengne berlafadzkan agama. Nggih. Niku kadang-kadang tuh muga-muga bisa mlebu ning sak jroning ati. Amin. Gofur, Ahmad, Pak Faiz. Anakku nggih kula jenenge ngoten niku. Sinten? Eko Saitonirojim niku. Bapak iki demit tok soalé. Ora ayak-ayakan. Penjan nderek napa? Cobi A minor sepinten? Nggih. Magadi. Contonge. Wayahe jebles barang kaya. Aku nang pondok kelingan ngene. Pangisin ngisini. Bojomu ki dijilbabi ngene iki aku ya jane pegel. Sampean ki sok nderekke pengawasan Gus Bahru, Gus Ilham, Gus Miftah mau nderekke bojone mbok dididik kon jilbab. Bojoku tak kon jilbaban ndek ya ana. Ha terus tak kon jilbaban. Lah kok macake Irnorno. Kene kei blos cilik, kene bri cilik. Lah kok tengah kene gedhi yo. Ndek pas foto keluarga kaya wong nyuluh kodhok. Iki yo ngawur kok iso. Lah kene saking tresno karo Mas Ibnu, anakmu mbok jenenge Mas Ismu kok yo geger. Geger anakku. Nyapa? Nduk, sok ben ndek anak dijenengi nun sewu nggih Mas Ibnu. Sok ben jenenge Ibnu. Apa anakku bojoku nesu. Lho, aja enggak setuju aku. Beliaunya yo apik kok dalam kebijakan yo masuk. Bojoku ora oleh jenenge Ibnu kok. Lho, lah ngopo? Anakku wedok.
Aku tak tambah ngene lho jenenge Ibnuwati aku ya. Ayo ora mungkin kok iso mangsane. Sepi, aminore sak pinten. Bismillahirrahmanirrahim. Awake dhewe ngadeg wong loro terus ning tengah-tengah nek iki kaya bakul celengan. Pasura kae ya. Iya apik-apik. Ya iso lho. Kembang jambu kembang melati, kembang melati diwadahi tanpa diwadahi tanpa. Ya, Mas Ludur. Apa ki? Loh. Kok apa ki lho kok iso? Wong digaweke Purwakanthi kok iso. Lah mau ning jero ra mbok omongi lho. Loh, lah ini lho kesalahannya di sini. Ngono ki mau ning jero ya omong ngono gawe iki ngono. Komedian itu yang lebih natural, ya. itu secara spontanitas di panggung. Refleks. Oh, dadak mbok kon nyemak barang kok iso. Kon mikir neh. Kembang jambu kembang melati, kembang melati diwadahi tanpa, diwadahi tanpa. Kula ndedonga dateng Mas Ibnu, mugi-mugi berkah barokah. Kula ndonga dateng Mas Ibnu, mugi-mugi berkah barokah. ya ngono kuwi lho. Ya ra Mas, domongi bocah ki nek pikirane seleh ki mesti kepenak ngono lho. Nggih, selehe pas. Ngono. Nggih didilat. Kembang apokat kembange jambu, kembange jambu ning pinggir sumur, ning pinggir sumur. Apa iki? Apokat jambu terus ur. Lho, ur. Ayo. Kula ndedonga sedaya masyarakat lan Mas Ibnu panjang umur. Kula ndedonga masyarakat lan mugi Mas Ibnu panjang umur. Pokoke nek alon-alon mesti temu. Yo ngene iki lho, aku seneng kok ngene iki. Kembang nongo kembang kecubung, kembang kecubung diwadahi kuali, diwadahi kuali. Kula ndedonga penonton sedaya, kula dongakne kathah rejeki. Kula jog ludung dongakne sedaya, mugi sedaya kathah rejeki. Ping 3 lho kok ya iso terus. Nyapa mbok kok. Lho mosok mbok dilatih aku tok ya genti-genti sekali-sekali ya ndasmu tak dilat. Kowe kok iso ya. Gelem nyanyi ping 10 ndasku kecing. Oke. Ayo selawatan kok do guyu ki lho. Oh, ketoke pengen tak dilat ya. Wong jak selawat kok iso ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah acarane pelestari budaya. Acarane pelestari budaya, hiburan untuk semuanya, untuk semuanya. Jangan lupa ikut berdoa, mudah-mudahan panjang usia. Jangan lupa ikut berdoa, mudah-mudahan panjang usia. Salamullah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Dalange Mas Purbo sasongko. Apa sangko? Ya.
Dalange Mas Purba sasangka. Sangka kuwi wonge ning Wong ndasmu kuwi. Ayo ayo iso. Bengi iki gelar budaya, gelar budaya. Wayang kabeh padha ditata. Insyaallah kondang kalopa. Wayang kabeh padha ditata. Insyaallah kondang kalopa. Ngasta sinden cacahe 7. Sing pojok dhewe kok ketok lemu kok. Lemu. Piyayine anteng gelem guyang guyu. Kuwi ngono sinden dambaanku. Piyayine anteng seneng guyang guyu. Kuwi ngono sinden dambaanku. Sing pinggir dhewe ketok ayu tenan. Yu tenan, ndi wonge? Lho. Kok ndi wonge kuwi lho kok iso. Tenan, tenan. Lho alah kuwi to wonge. Sing pinggir dhewe ketok ayu tenan. Yen tak delok sregep yasinan. Saben bengi nyuwun pangeran. Rezekine sak paran-paran. Saben bengi nyedak pangeran. Rezekine sak paran-paran. Matur nuwun sedaya panitia yang sudah menggelar budaya. Tidak di sini dan tidak di sana. Mudah-mudahan semuanya dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Kok tuwa. Sing keri ora pas. Iki sing keri ora pas kok. Cobi Mas, penjelan Mas. Ayo, terima kasih seluruh panitia. Terima kasih seluruh panitia yang sudah menggelar budaya. Tidak di sini dan tidak di sana. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Mau ngarep iso pas buri ora pas lho. Iso. Aku kene gede. Iso. Ora. Matur suwun dhateng panitia yang sudah menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Mudah-mudahan dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Alah ya padha ae. Angel didekne angel. Oh, ya padha mekoke. Ya kene, Pak. Salatullah, salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil adim Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bil ahlil badril ya Allah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badril ya Allah. Aku giting ngene iki aku. Nyapa? Nyambutke sul bojoku mesti ngene iki aku mesti. Rupamu kaya tingno kok iso. Lah wong bocah ayune tanpa cacat musuh kowe modelmu kaya tumpeng ngono iki. Kowe wis diperekne aku elek. Lah ngapa? Wong ki urung mesti lho, sok kalau wong wedok ayu ki seneng karo wong lanang sing elek, sok kalau ki wong lanang sing ganteng seneng karo wong wedok sing elek. Apa buktine? Mergo enek jarine wong Jawa ki wingko katon kencana. Dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Woi. Lho, cantik tuh karena cinta. Ngono lho. Tak omongi kowe. Beautiful because of love. Iya lho. Ya apa kuwi? Loh, engko tak WA. Kowe muni ngono ya kudu iso. Jale to, bocah putih kaya ngene. Ha mbok bojomu kae nek pengen delok wong luwih ayu, bojomu didandani supaya ayu kepiye? Lah iki tak suntik putih kok. Ngono. Lah kok malah sing putih matane to. Kene iki lho. Pakde klutho, pakde klitik. Ya. Biyen tak kandhani tak kon nyonto ponakanku niki to, Mas. Nggih. Irunge yo mbangi, Nggih. janggute yo nyatis. Nggih. Iki lho, dadi irung bangir.
Bojoku ndek tak sentik bangir. Lah kok obat iki ora maju malah ndledek. Dadi Rata ning kiwa nengen ngono. Dadi irung sing mekrok kaya lawa. Ora sembrono. Siap ya, Nduk ya. Alhamdulillah pangestu sae. Iya, Sak iya, konduripun iya. Pak De. Aku urung iso mulih mergo ki rung bar kula isbar aku mulih ngono kok sak untuk. Ya kerja dhisik. Maksud iki pawartosipun Pak De Kluthuk samenika pripun? Apik, Nduk, apik. Alhamdulillah. Kuru-kuru sehat nggih? Bluguduk saikmu wis duwe bluguduk gundulmu. Lah ya bener no. Lah ya bener to ya Pak. Bocah ki nek cerdas ngeten iki. Lah kok cerdas piye masamu? Umpama pangapunten Mas Purbo. Nggih. Ngeten iki nek sarimbit. Teko. Niki nek umpama ditakoni, nggih to, ora usah ditakoni. Nek nggone manten ki nek nyandra mesti apik. Nggih. Lah punika kala wau jengkaripun temanten kekalih. Jumenengipun Pak Klitik kalian Bu Klitik. Lho kepenak to? Lah menika to wau to. Jengkaripun temanten kekalih ingkang sampun kacinandra asmanipun nggih menika Pak Purbo kalian Bu Purbo. Penak jajal nek karo kuwi. Tumapa ing adicara pinanganten kekalih dipun panggihaken sineksenan para wadya bala ing samangke Pak Kluthuk kagandeng kalian Blukuthuk. Gak penak. Ora penak to. Gak aku gak penak ngono. Pancen bojoku kaya kutuk benguk. Manusane ngaturke panuwun. Alhamdulillah ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Ibnu Alfandi. Betul. Ingkang sampun kersani bali kawula. Tepi sangelat dan pacitan. Betul. Mugi-mugi ana ing panggalih. Amin. Dalam rangka Ini pelestari budaya Nduk. pelestari budaya. Sinergitas dengan Provinsi Jawa Timur, Nggih. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Kebudayaan. Nggih. Mugi-mugi lestari terus budaya Amin, amin. Indonesia terutama wayang. Amin. Ngoten. Dan juga ini pondok pesantrennya juga semakin maju. Amin. Gak iso, Mendidik- gak iso. Lek pondok iki bakal ngene lek maju ndak iso, Nduk. Iki Bangunan Al-Bukhari iki maju, iki wis pembangunan pesat. Ini juga nanti buat santriwan-santriwati. Ora iso maju semek ngene. Loh, piye to iki? Kok lek ngetek maju kok dalan kentek ya depan-depan wis entek. Iki piye to, Dek? Maksud iki Tokno, masmu iki mau kakek ngombe pil cengoh. Dadi oh enek kok. omong ora noto. Mbak yo pil pinter ono pil cengoh nambah-nambahi. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten mriki ngaturaken lujeng dalu sugeng dalu Bapak Ibu sedaya kadang masyarakat Sampung nggih. Ya, Sampung Nduk kene Nduk. Ah, Sampung jan. Kene iki ana nggon destinasi wisata nek. Nggih. Ki nek rono terus kuwi ya iso kae Tugu Reyog sing gedhe lagi viral kae. Nggih, monumen. nembe Monumen. dados. Jur nek kepengin dahar kene rica-rica mentok. Dasun kene ya ana. Wonten. Oh nggih. Wah, tenan. Wajan. Masmu Mriki ki lengkap. dengi ora telaten ngenteni nggone budhe kuwi nggon rica-rica mentok kon jiko dhewe Mas ning mburi. Lho nggih. Walah niku kalih Langsung. gulu. Lumamen to. Sing urip niku kelok rokok iki. Malah kaya garang. Sampeyan ki rahab ya rahab ngono ya. Oh, Nduk, nembang Nduk. Aturke apa, Nduk? Ben kepenak Nggih. suasane ben Nggih. anyep ngono. Oh ngaten. Nggih. Niki ponca sing kang pripun? Loh, Loh, piyayi kene iki lunak, Nduk. Jijak breng-brengan ya kersa. Kersa. Jijak Halusan. nyampleng-nyamplengan ya kersa. lho. Kersa. Lah niki nek sekejane Pak Ibnu niki. Oh, Pak diaturi Alfandi. tindak sini. Lah nggih, Oh, lah Mas. dereng to Siap, siap. wau. Ayo, Mas, Mas. Dereng Mas. to. Lah nggih Ya, niki kene, Dik. yang utama kok nggih. Monggo Bapak Alfandi. Monggo, Mas Ibnu. Monggo Mas Wandi. Ya Mas, Ibnu. Monggo kersa pindah mriki. Sesarengan monggo Gus. Kula acan sami nambah campur sari. Nggih. Insyaallah. Luar biasa. Piantun gila, ke gitu. ngaten iki lho. Lah. Nyuwun sawontene ngeten iki. Gagah gede dhuwur. Bagus. Lah ya nek dipajang ki lah ya patut. Ning urung payu. Oh, dereng. Heeh. Lah berarti elek. Pangapunten. Waduh. Kasih, Pak. Engko nek Kok angel-angel. atos omonganmu. Engko nek angel-angel tak ning nong ning. Lah lek ganteng ora payu lek elek to. Oh iya. Iki lho sing wis payu berarti ganteng. Oh iya. Kowe iki payumu mergo mbiyen kepepet.
kepepet gundul mau digrebek kok. Ngono ae bangga. Pangapunten Gus, pangapunten. Ini Santai, malam Pak. momentum yang bahagia. Nggih. Tidak ada atribut apa-apa, cuma Iya, yang kita sampaikan atribut pelestari budaya. Yes. Mula kekompakan panjenengan kalengkeng Romo dan ada dukungan mutlak dari kepemerintahan daerah Nggih. Kabupaten Ponorogo, mula panjenengan saged lenggah. Alhamdulillah, amin. Ini amanah dan juga kepercayaan dari masyarakat. Siap. Nggih. Pun derek Gus, panjenengan nganti Nggih, pripun? saking pacitan Nggih. kok dipun ginakaken kanthi prayoga. Nggih. Nggih, Nggih maksudnya. Loh, Aduh, ini kan bahaya loh, ini kan dereng anu, Nggih. durung ono Pengalaman. tak kon cedak sampean kuwi tak kon latihan. Ngeten. ya. Ada pepatah mengatakan Pripun? tak kenal maka tak kampleng. sayang. Tak sayang. Lek sayangnya kena menakir di kampleng siswi. Sampean wae, Mbak. Sampean wae, Mbak. Coba. Enggak, Ya, ya. Niki Nggih, nyanyi. nembang. Nembang ngene Mas. Nggih. Ambiaran napa ngrasakaken klasik? tembang napa kedahipun nggih Oh, niki duet. mboten saged nembang. Oh, Tapi ngoten. biasanya gadah lagu sing selalu dinyanyikan. Oh. Iku siap. judulnya Gala-gala. Waduh. Iku Nah, niki. Menika gala-gala mboten saged menika dipun gantos segala japo. Kalau jabu lah dagelan jabu Dagelan lawas biyen. Oh, sabu. Ndak apa-apa, nanti bisa disampaikan, Gus. Boleh. Siap, gala-gala. Nggih. Kok Nggih, panjenengan remen dengan lagu Gala-gala. gala-gala itu, Pak? Karena di tengah-tengahnya ada sing lucu loh, cilik-cilik, ini dadi kiai wih, lek gede dadi apa wih? Oh, senggane niku. Maksudnya Senggane. ada edukasi yang positif. Betul. Nggih, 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 nggih. Mulane lagu kuwi hati-hati, Mas. Kaya lagune anakku sing naik kuda istimewa, kududuk di muka, ngono iki gak apik jane. Ora yuk dilingguhi. Mukai maksudnya ngarep lho. Maksudnya nang ngarep kok. Lah yo ora iki yo ning ngarep kok ora ning mburi. Pas mengo Nggih. Pun monggo. Nggih. Gala-gala nggih, Gus. Mbak Ibu aja. Nggih. Coba Mas, Monggo. koten Mas. Kula niku jan Pak Dewan kan gak. menika ugi wonten ingkang kintup salam dumateng Pas Alpandi. Nggih. Pak Carik Pager. Weh. Oh, nggih, Pak cari pager. Nggih. Nggih. Ugi katur Pak Ibnu Multazam. Siap. Derek Mungon. Duet Duk kalau Mas. Mas Nggih. Dewan Duk. Monggo. Gala-gala. Korte. Wes rasa mbok warai ku. Lihe kok. Mbok menawa. Anu kontrin, Mas. Kontrin. Rusun nggih. Orasi luar biasa nyanyi jebule nggih. Sembah istimewa lho. nuwun, sembah nuwun. Ya Gus. pangapunten Mas Betul. Ibnu izin karena Mas Purbo ini nun sewu kaget mirengaken swanten jenengan. Nggih. Ini salah satu apresiasi kenang-kenangan dari Mas Purbo. nggih. Apa itu? Kagem panjenengan mugi-mugi saged. Lah. Iki jok ngawur. Garwe. Bantale Mas Purbo. Bantal kok ya. Bantal ki saka tembung ngilingni. Sebagai Apa? Dewan ban ki bantulah rakyat-rakyat kecil. Lah tali di tali. Tal ki tali silaturahmi aja sampai ditinggal nih. Oh, betul. Ya. Bocah kok apa-apa iso. Ya masa. Batal banget ya. Lah pokoke metu dhewe. Bocah iki. Makasih Ki Gus, Terima makasih kasih. Jason. Tepuk tangan kagem Mas Ibnu. Luar biasa. Apa Andi? Mas Wah, Andi. jan-jan tenang, Matur tenang. nuwun sanget. Lek kula tingalino karakter beliau itu jinak-jinak merpati. Kok saged ngoten, Mas? Lemah lembut, Oh kalem. nggih. Wah, tidak terlalu banyak gerak. Betul. Kayak cara wong wedokno jinak-jinak merpati enak. Jinak-jinak merpati pripun? Dicedeki ngado, cedeki ngado. Kayak nek nggon peteng dekem tadi ngono ki. Dekem Kok kaya apa lho? Bisa dekem. Ono. Ya, si ana wektu, si ana wektu, si ana wektu. Tasnya nggih. Ya, Nggih, ya, Gue nggih, tasih banyak, Pak. Sik, Waktunya Oh, banyak. sampean sih. Oke, nggih. Gini wae. Iki karo aku wae. Coba sik. Kamu, Duk. Iya. Sing rodok suweger ki kae karo kae. Nih. Wah, lah aku malah mbok MBG. Kok EBG piye kok? Coba payuh ya Iki ampun. malah Makan. iki malah kakean gizi. Yo, lah yo ngene iki tok empuk to, Dik. Wis dinikmati wae. Apapun bentuknya seorang wanita itu harus penuh dengan syukur. Ya tapi yo. Wong sing cilik wae pengen dilemokke ben ketara sehat iki mbasa lemu kok iso malah mbok tampik. Ya tapi ning omah lemu ning kene mbok lemu ya bedu. Ayo bojomu kon diet ben kaya adimu wedok ki. Lah iki tak kon diet wis sukses cilik awake tapi ndase mbah gedhi. Oh, lah yo kuwi sombong kuwi bojomu ki lho. Coba kene. Kepala lor. Ya. Cuk yang guyu kowe. Mas. Wong lemu ini lek guyu geduk. Lemake ngene. Lah aku dek Eh, mbok kon diet. sampean nyuwun pirsa ibu-ibu sing lenggah kae.
Kayen wong piyayi nun pangapunten Mas Dalang. Nggih. Nek ndudohke piyayi putri lemu ki ndudohke yen pikirane jenjem atine ayem. Nggih. Lemu? Iya. Terus lalang-lalang kuru-kuru ngenes gitu. Ya ora mungkin nyapa kok ngenes. Tak pikir wong wedok. Ahli tirakat. Nah. Sampeyan ki piye to njaluki Mas? Aki ngetokke lek mu ngopeni. Rasa ngetokne iki gedhi ketok dhewe. Lah mulane lha nek aku kuru prayo wong prayo mesakne wis bojone kaya ngono. Kuru sing Wedok kuru sisan. Lah yo ngene iki lak seimbang. Mbok yo bersyukur duwe bojo lemu. Papakan sithik yo Kaya lemu. ngono kuwi kok. Iki Ngono kuwi lho Mas. Lemu tapi kereng. Besok nek awake dhewe duwe anak dijenengke anu ya, Duk. Pripun Mas? Dijenengke Kelut. Kelut. Kaya gunung Kelut gedene tur duweni kawibawan. Anak iki nek duweni kawibawan, kawibawane ngungkul-ungkuli gunung Kelut. Sampeyan anake jenenge Bledek. Kok iso bledek? Kowe iki ora sembrono. Kowe ngambar kowe lho Mas. Bedhe ki nyapa Mas? Dadi sing Nyapa lah nek aku karo iki wis pas tok. Duwe anak apa sok awake dhewe tumbas motor, Nggih, Mas kawine iso tak tumbaske Sogun ya, Duk. Nggih Kang Mas. Engko anak pertama tak jenenge PCX. Wow. PCX Kusumo. PCX khusus. Apik kuwi. Anake nomor si ajene PCX Kusumo. anake dhewe sampeyan dijenengi Herek. Dadi tok-tok-tok-tok. Rados kuwi kok iso. Rombongan CB. Karo bawa nduk, bawa nduk, bawa nduk. Yo wedi nih sampeyan. Elok, wis manut. Tentang gula kenek sembarang. Nggih. Masalah lengan ini. Kene. Oh iya, request pangku ngono ta Mas. Kose. Pamintaku Sing tak gandeng sikile kaya niki lho. sikil matamu. Lah kowe ki Kuwi tangan. Lah dijindek. Tangan kok sikil mangsa. Aku wegah. Guyon. Kuwi engko nek nesu malah Guyon. repot lho. Guyon. Nek bojoku nesu, Pripun? iki meneng terus sare. Lah iki bojoku lek nasuki mekrok ngene. Masamu klarapno wae kok iso. Ora ya. Kaya apa lho? Aku iki bangga sayang karo sampean. Nimasida asik. Mbok ijol. Ora bagane dhewe-dhewe ya. Tak wis 200 ijol ya. Kok tombok Mangsamu Ayo, kok tombok. kenan piye Mangsamu ki Kowe iki lho enek aku kok yo menjaga perasaanku. Kowe go wedi lho. Lha maksamu kowe coba bagus kaya bagus. Mas Luduk, bojo cilik iki golek-golekane penak. enak. Nyapa kowe bojo lemu kok? Ndak arep ngomong apa. Pucuk karo bokot tok ora nek bedane. Aku wis Kaya wis sing aku sakit hatiku. lara ya priksa. Sakit aku megah aku wis arep ning. Ben lara sing Kayak ngono lho, Mas. Lek lara sing nemen tak golek sing liyane. Pengkhianat kowe. Kaya ngono kuwi lho Kurang bojomu ajar. iki kaya ngono ki ya tresno lho, Mas. Mas Luduk, Dalem. yen nate mirengke dawe Pak Yai. Nggih. Garwa kuwi sigarane nyawa. Nyawa. Wanita kuwi wani ditata. Ditata. Jur nalika kowe mbok suwun nggone wong tuwa, kuwi ya tetep dilandasi kanthi ati wiwitan saka tresna. Terus saiki mbok sia-sia, mbok undat-undat, mbok undamana. Jur kurange apa? Jur saiki sing dadi perkara ya apa? Aja mbok gawe lara, Mas. Kuwi wanita duwe lara. Nek kowe ora tresna, titipno ning bale desa. Ndak ingin tak titik ning bale desa malah dipek kami tuwa. Kayak kami ngomong gerakas. Kami tuwa. Bojomu ndak istimewa. Apa? Ternyata lebih istimewa pasangan saya. Istimewane napa? Piye jajal? Nggawa ada HP bener. Kuwi dudu asal. Ora apa-apa. Tahu. Aku pokoke Pak Dalang. Aku sesuk golekno bojo liya Pak Dalang. Duduk tibake. Apa? Puluk. Masamu anak nuntono apa? Oh, iso Lah yo ngarep Wong kuwi edan. enak lho. Ayo kono karep kono lho. Kowe tak ngerayah kowe kancane. Golek vitamin ya. Rak iki dhewe-dhewe rupa nggo werga. Cego nggo rupa. Lah iya itu tunggale kuda nek Dilman mau.
Kaya Kaya apa? Kaya apa? kaya ula. Wong kene iki wis atut runtut tansah reruntungan sayang. Lah kok tanganmu karo tangane dhek iso beda ngene piye? Lah nek aku ki lho bolak-balik padha. Lho, kuwi sing diarani keluarga yang kurang kreatif. Lah apa? Aku ki keluarga yang kreatif, bojoku putih, aku ireng ki sok ben duwe anak kaya ula weling. Ki blusu-blusu. Wong edan. Lah iya. Aku gandrungan to. Rencanane malah awakmu malah rencanane awakmu tak gandring, Nduk. Gandring skill. Gandringe disrekel iso. Kowe mbiyen katon. Sampeyan mau kesini udah mampir di mana? Bubuk di pundi, Dik? Saya bubuk di hotel dong, Mas. Oh, sampeyan mau. Sama Tak kirimi stikmu Mbok Dahar kok. Iya, sampun sayang. Hamburger Mbok Dahar. Semuanya. Sing terakhirmu tak tumbaske spaghetti karo hotdog. Semua pokoknya sampun tak maaf. Haram. Hodok iki haram. Lah wong tunggale spaghetti kok haram. Hodok iki haram, kuwi kucul ki jane. Nyapa wong? Hot ki apa? Panas. Dok. Anjing. Nah, berarti man krengsengan kuwi. Lho karo. Karo. Sing suara tantekne. Sama aja bubuk ning hotel, iman-iman ning pom ya, ning pom. Ning pom. Kayak sopir dok. Sopir ndok anggermane ning Ben Jadi aku ki Aku pengen bojomu ngrungokne suara. apamu to. Aku pengen ngrungokne suaramu sayang. Hmm. Ing sarina sawengine. Ki apa to kuwi? Kok iso kok ngono ki ngopo? Wis manut ta bojomu kae lho. Mulane to cengketne bojone wong liya. Moto aku nyawang kono ning atiku nduk. Tetep ning kono. Ya ning kono. Weh, iki paribasan rumput tetangga lebih ijo ki ya ngono kuwi lho, Mas. Bojo kowe rumpute Wong edan. Semangat tekan ngendi-ngendi. suket gajah niki tandus suket gajah nggo pakan sapi niku. Layakno bojone kaya gajah. Suket gajah Ya ini lho. Allah. Teko apa iki? Kayak piye kok di mau? Ing sarina. Ing sarina. Suara. Lho Mas Glodong, bojo suarane apik kok ngono disia-sia lho. Nduduhke rasa tresnaku sampean wis tak tukokne kenang-kenangan dimen awake dhewe iso urip ayem tentrem, klambiku iso halus, Nduk. Iya tak tumbasne. Apa kan? Setelika iki. Oh, ndas sing nggo rin iki, Pak. Ndas sing nggo rin. Kang Mas. Piye, Dik? Umpama aku iki dadi gamelan selentem. Sampeyan dadi apa kan? Cek iki kowe ngejak nggae bahasa penak iki. Cek piye-piye? Duh. Iya to, Mas. Yo wis iki kayak wis cilik ambek sia-sia iki lho. Piye? Ketoke sik cilik ya asam urat. Juga asam urat. Upama sampean dadi slentem, aku dadi rancakane, Nduk. Ya Slentem kae yen tanpa rancaan ora iso muni. Wandene kaya tresnaku lan tresnamu kuwi kudu nyawiji antaring slentem lan rancakane. Masya Allah, Jan. Mas. Yen dadi gonge, Kang Mas. Yen sampean dadi gong, aku sing dadi gayore. Iya. Gong kae iso muni yen digandulke ana sak ngisore gayor. Mula wandene kaya tresnaku lan tresnamu gumandul kaya tresnaning gong. Mas. Allah. Umpama dadi jidor. Kasa jedor. Jedone sing bener. Nah, aku tak dadi sing nuthuk Dadi nggonmu tak cuthi maduk duk duk duk. Oleh sia-sia lho ya. Terus Nduk. Ya. Kalau lolak iki lho. Teko endi? Ayo kowe iki mau lali apa piye wis Nah, genah tekan jan ono. lali ning kene kok iso. Datan kenggang sarambut caketing Kamu itu. hati.
murat. Oh, kono ya ngadeg suwe gringgingen ngono wesane kok. Nek lungguh ngono jan kaya blantik karo peduse. Wedhus piro? Wih, wedhus piro apik. Nek arepe njaluk Ngono tilane kaya ngono kuwi bojomu tilane kaya ngono kuwi lho. Pengen mana bojoku ya apa? Wedhus. Iya. Dek. Anjen iya. Ya belani bojomu dhewe ngono kok ya. Ora. Sing kaya wedhus aku, sing kaya wedhus aku. Sampean kaya sing duwe wedhus ngono lho. Aku wedhuse sampean sing duwe wedhus lah, sing kae srindile nanti. Kok serindel go wedi ngene. yang cedak tansah mulat. Ya, terakhir. Ya. Sida asih Ya, diajeng. Pindha mimi lan mintuna. Yuk, kamu. ayo bareng Kang Mas. Iya Kang Mas. Hadapi Gimana yuk? Sida hasil perayaan. Nah, ya kene. Bareng. Topel wong lakan golek momongan. Aniki blonjo napa Mbak yu badhe pindahan. Enak. Ampun kula Mas sampeyan ampun kuciwa. Musik. Kula rondo ditinggal Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Rawan rondo kanggo kurapati penting. Ya, bablas ke Pak Mas. ning Semarang tuku paningane jasukan Yuk. Garap banter Mas. Nolo. Ayo dah. Pokoknya lagu ini ya. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi Timbang nganggur kula purun ngancani. ya Rasana salias kebetulan Langkane kathah rada kabotan Piye, Nduk? Yen purun mas enggal-enggal rencange tekan omah mangke kula opahi kanca-kanca botrone ya. Topel wong lekan golek momongan. Diponjo napa Mbak yu badhe pindahan. Lunga blonjo ning pasar paing. Rawan rondo kanggo kurapati penting. Ning Semarang mas tuku gelang panjenengan aja sumalang yen rondo dijamin Terima kasih matur bangun. Terima kasih. Ini Luar garap biasa. ini. Oh. Niki dados pakeliran panjenengan kok pakeliran ingkang lunak Mas. Nggih. Dados Pyayi Sepuh nggih jemenaki Nggih.
kanca-kanca Kaneman nggih sok nglaras wonten genting-genting geguyonanipun. Inggih, Ngoten. maca. Kesanipun sami ratanipun nggih Gus. Leres. Ginaken medal ingkang minunggan dalem menika. Nggih. Sindenipun dipun ratani. Wah. Ngoten. Dadi antaraning lakon lakon lucon menika sedaya kecakup. Kecakup. Nggih. Sinten iki, Bos? Menika 1 2 3 4 dereng sedaya. Oh gitu. Nah ini. Dua. Siap ya kita. Mbak Marfuah dan Marfuah kali Marimas. Marfuah kok karo Marimas. Ya kene Mas ini Mas. Mar Mentok tak kandhani. Mbak Marfuah karo Mbak Aku mbok yo ketok ana kandhani wae enak-enak ora nyambut gawe mentok aku gawe lho iki kare milih iki wes iki kuru-kuru mau jalukamu sing kuru-kuru Mbak Marfuah. nah Lah iki pas iki rada lemu iki sing kuri malah kaya kena stunting. yo Gulo iki ora bersyukur ya. sing kabeh ora bener lho gede kegedean cilik kecilen angel lho kuwi. Aku karo dheke wis meh nyambut gawe 20 tahun ngemong lho bingung aku. Aku sing tak golek iki sing dhuwur ki gedhi sing cilik lho. Lah modelmu kaya katembat ngono lho. malah kaya jamur gede dhuwur. Iki merdeka, Nduk, merdeka. Jadi tidak ada tekanan dan tidak ada paksaan. Sampeyan arepe nembang, arepe nyanyi, bebas ape Tausiah. debus los. kok debus iki tanggap Malah pengembang atraksi lho. atraksi Apa Nduk Cahayu? Sampeyan asmane sapa Nduk Cahayu? Hani. Suwi ra pedhok aku mbek Hani iki. Hani itu harapan ke depan akan selalu memprioritas keluarga. ayo amin Memprioritaskan. lah Hani ki harapan ke depan selalu memprioritaskan. selawe tahun ya kami serontolane ta Ayo, ya Niki niatnya baik. awal selawe tahun ya mesti ngono ora Asmamu sinten? kula Mari Mas. Mari Mas. Oh iya. Mari Dicam, mengke dicam ya. Mbak Marfuah Marfuah. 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 Marki marem. Marem. Puki pusat perhatiannya selalu ditujukan kepada suaminya. oh Itu setiap malam Jumat pasti tekan kono lho. Ayo kuwi ibadah kok Mas. iya iya Prioritaskan. Apa, Mbak? Apa nih? Hani. Lagune apa nih? Taman sih sekolah lho ya. Sampun SMP. Malah wis di anak to ya. oh sampun lha anake semua gedene kok mau Mas Walah. Kalau anaknya digowo lho. lah yo Ke anakmu lho. Manut panjenengan wis, manut. Ayo Nggih. kene. Ninggal Sing kata penting sange mawon. sing penting bahagia tur Apa? digawe remen Ninggal penggali kater piyai. Ninggal Purworejo. kater Tinggal Mas. wis tak. Seraginan nggih, seraginan garapane nggih. Nggih, Menika nggih Bapak. kantor Pak Kopral. Pak Oke. Kopral Nggih Pak Kopral saking Poman menika ugi rombongan kanca-kanca PKB. Siap, Oh. siap. Nggih. Ninggalkan tes. Ya ninggalkan Langsung napa ngagem bawa? buku kendang, buku kendang. Ah, kene. Oh, kene. Seragenan Mas, seragenan kene.
Dalu menika nyarengi pelestari budaya di kantor DPRD Provinsi Jawa Timur juga menggelar wayang kulit ingkang ngasta Mas Purbo Asmara. Wah. Nggih, terus mriki Mas Purbo Asmara, mriki Mas Purbo Sasongko. Wah. Lah kula menika Purbo Wasisa. Purbo Wasisa ya sakarepmu kuwi. Lah Mas Purbo Asmara, Mas Purbo Sasongko, kula Purbo Wasisa menika sedaya sami prayoga. Prayoga dipun tata. Nggih. Tasik kalih, Gus. Nggih, tasik. Sik telu yo. Kok gogongan sampean. Ayo aku tak duwe Pokoke sampean tetep ngancani iki. Siap. Mungkin gonggongane Budhe nggih, Budhe gonggongane. Nggih. Engko Menika Budhe sing wonten Barani kalian Mbak Mike. Nggih, Mbak Mike Barani mengke Budhe menika spesial lagu sak menika dados Budhe mungkin munggah langsung lagune ungke. Lah kuwi lagune anakmu kok iso ngono. Nggih. Sama-sama. Yo Mbak Rani, Mbak Mike. kon milih ya. Sing akon milih iki sapa? Mbok menawa. Sapa sing akon milih? Mbok menawa diwe kesempatan kon milih ngono lho. Milih sing ndi ya? Milih sing ndi? Jajal. Aku pilih sing tengah niki, Pak. Aku. Iya. Lah kok alesane? Sing irunge rada pesek. Kula nek sing irunge bangir ngeten iki kula mboten seneng. Mergo Lah ngopo? ngisi-ngisini. Kok iso? Dijak becek, lek pas ngombe teh menika sing sulup irunge sik, Pak. Irunge nek pesek ora ya Mas. Ora, mesti irunge gak, dadi aman. Yo kepiye-kepiye yo disyukuri, wis ora rasane. Wis pesek bangir kuwi syukuri wae. Irung bangir iki malah boros oksigen lho. Oh iya, malah sing ngene, malah sing pesek ngeten iki lek turu, Pak. Niku enten sore, Pak. Airet to kurang asma. Ah ngono andekno irunge bojomu apa suntikke. Lah iya mbok suntik solikin apa Lah diaturi dlete obate kok iso. Tembangin apa, Bos? Iki ana panyunan saka Pak Darno. Nggih. Pak Darno sapa? Lho, Pak Darno apa Iya, dan lah sampean musuleh saka sinten? Sinten, Pak? Sinten, Pak? Kok iso. Saking sinten, Pak? Pak Susanto Pete. Pak Susanto Pete dulure Pak kok Darno. dadi Darno. Domen to. Aduh, Pak Susanto ki duwe dulur jenenge Darno, awakmu kenal awakmu. Lah Darno ki engko metune bar nyuro ki Darno kae. Durno. Barno. Ayo. Lha apa, Pak? Apa nduk tembang apa nduk? Lah napa panyuwunane mau? Penjalukku mek ndang bar terus bayaran. Ayo tanggung jawab cil mangsamu. Nembang. Gawekno tembang kangen wae, Nduk. Oke. Dadi kangene Piyayi Ponorogo Pada Pak Ibnu Pandi. Pak. Saman tengah nduk. Nggih Rina tengah sing cantik dhewe. Saman kene ta. Sampean melu aku. Kok Kowe iki arep dijak rono mergo gedhe dhewe jak nyurung mobile dhek lak macet kentekan iki. Artis kondang kok mobilnya nyurung. Ces-cesan malah itu. Oh, ces-cesan. Tamiya to, Mas. Yo Tamiya. Yen potunggale mangkat toprakan ning TVRI kan. Nggih nika. Lah wong mobile dhek listrik entek lah kok duwe power bank apa ya. Jeblok power bank. Tembang kangen. Tembang kangen. Boleh. Mangga. Sedaya menika
modernisasi boleh kita ikuti. Betul. Tapi tradisi jangan ditinggalkan. Jangan ditinggalkan. Kula leresipun ngaten. Nggih. Kula ingin Piyayi Ponorogo niku jembenaki kok Den. Nggih. Wong sabet iki kok ya melu. Ngomong kene lenggah kene wah jan. Ngetok-ngetoki nek golekne duit jajan sampean nek. Kene-kene. Kita ini omah ra masak. Oh ayo kangen ki ngene iki wong ya. Nggih. Mawi panjenengan kagungan unek-unek dipun aturaken Gus. Menika mligi dumateng para pepunden. Nggih. Nah, perhatian seperti ini tuh luar biasa Mas Jo. Lah ini Artinya kita berharap bahwa semakin ke depan ya, karena Ponorogo ini seperti yang disampaikan wakil dari Ibu Kepala Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Timur, Ponorogo ini merupakan kota budaya. Alhamdulillah. Konten-konten budaya seperti ini ke depan apabila ditingkatkan tentu akan meningkatkan segala macam yang terkait UMKM terlibat gitu. Wong bakul njobong nganti tekan lor kota kala wau. Wis ora umum. Nah, seperti ini kira-kira akan membangkitkan ekonomi dari sisi yang lain. Jadi pokoknya konten-konten itu harus kita konten-konten kok konten-konten kreator kuwi lho. Konten budaya, maksudnya pagelaran-pagelaran budaya. Saking enek budaya nek kontene terus iku piye ngene iki. Kurang aman. Kontene malah jeding. Kersanipun genepi niki Gus. Nggih. Wis. Wah, monggo. Mungkin beban iki njur kula kali Mas untuk menapa nggih menika kado kagem keluarga besar Provinsi Jawa Timur. Siap, luar biasa. Apa, Dok? Puspitanolo. Nyuwun Puspitanolo. Oke, siap. Nah, menika Mas Alfandi sampun kondur. Beliaunya banyak kegiatan. Walaupun beliaunya tuh kondur, tapi di rumah itu beliaunya mantau. Turu. Wong prabone mung niki kok etan mriki kok. Oke, teman. Nggih. Mirengaken. Orang sibuk. Ya. Nggih. Monggo. Tunggal tembang monggo. Maknyus Mas Nama-nama bojo kula jualan nggih ngeten iki. Weh, penyanyi juga? Nyanyi, Pak. Weh, tadi istimewa loh, tenan. Keluarga seni. Nggih. Seni sedaya. Tenan kok Jan. Nyanyi apa? Yo penyanyi kok sampean ngene iki piye. Tapi saiki suarane sentek. Suara santai piye? Pangan apa kok entek? Soalnya kena penyakit tenggorokan. Oh, alah. Operasi lidah tapi lidahnya ora iso balik. Ah, tak ganti ilat boyo. Ngono dadi ra iso. Mas Purba. Nggih. Ing samangke kula namung nempil wonten ing pakeliran panjenengan. Nggih. Mbok bilih anggenipun suwan Piyayi Sampung. Sampung Tulung. Khususon wonten ing pondok pesantren Mangunan Al-Bukhari. Mangunan Al-Bukhari, insyaallah sedaya para santriwan santriwatinipun takdim dumateng Promo Yai Bu Nyai. Insyaallah barokahipun lumebera dumateng sedaya Piyayi Agung wonten ing Sampung Ponorogo. Amin Allahumma amin. Insyaallah ketemu lagi dengan pelestari budaya yang digelar dari keluarga besar Provinsi Jawa Timur yang laksanakan dari Disbudpar Provinsi Jawa Timur. Insyaallah nanti saged makempal malih Mas Purba. Amin Allahumma amin. Mbak bilih wonten kladuk ngatur kula Jokliti kalian Nduk Rina kalian Mas Jo. Nyuwun gunging samudra pangsami kang tanpa pepindhan. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet Mas. Insyaallah yen dadi wong sugih aja malih, yen dadi wong penak aja sok ndangak, dadi wong duwe bondo aja sok pamer dodo. Insyaallah sedaya titipan amanah dipun lampahi kanthi ikhlas dayanipun. Amin Allahumma amin. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Diteruske iki, Nduk. Siap. Iya, Mak.